Dino iki mendadak pengen gawe acar sayur. Piye? Mbok wis ngerti resep iki ya iso gawe dhewe, rasa dadak ngenteni enek taruh. Dadak ora usah dadak ngenteni wong digawe nek arep mangan acar. Iki mau takok, ngene iki resep iki takok mama. Wis mbah sak rasa-rasane iki. Lah iki mau to, guys. Ora enek lombok ijo. Lah iki nganggone lombok riwit. Tak tugel dadi loro. Lintah pedes iki. Jane enake nganggo lombok ijo ini lho, guys. Jadi pas mangan ngono iki pas makme engko ngledusi lombok ngene iki. Wah. Jan mantap banget iki. Lagi bintang utamane gawe acar ya iki lho. Diwehi cuka ngene iki. Bintang utama. Iki mau bumbune nganggo brambang, bawang, serai karo jahe, karo gula. Terus dijuri nganggo banyu umup ngono kuwi. Wes mari ngono sayurane dicemplungke. Nek gulane wis larut, sayurane lagi dicemplungke, guys. Wes kaya ini kita. Enak iki, acar seweger. Awan-awan mangan acar seweger. Nang jaba panase cetar membahana. Bayuh. Cocok iki mangane nganggo acar.